sirep karepe dhewe. Nyaut weletno tengah blumbang anake semaput ketiban gelungan. Pirang pintal bobote lamun. Supaya kampunge cek bisa peraturan kampung ayo dipatuhi ana perintah apa ae ayo
Mangkang saiki kabeh dijembarno embonge di aspal pinggire dipageri aku yo bangun tak cocokno bare tangga saiki omahku tak dol entek jange aku ngalih nang wono bareng kendonge yo pecah gelondong banyune utang gelondong banyune utang makne rame tapi gak kena lulu bapakne wedi sing ngitan wetane omah bareng keadaan aman bareng keadaan aman kira-kira jam loroan kira-kira jam loroan metu nang embong kadit senteran lolo mlaku ngedul lo tolek sasaran eling nok pertelon nenggok eling nok pertelon nenggok sebab awane ngiting arek wedok sebab awane ngiting arek wedok gak kenal arek meru omahe tok lolo masih ayu tapi arek lola lolo terus buka lawang pawon terus buka lawang pawon ketatap cagak nibani kemareng ketatap cagak nibani kemareng bareng maju nidai pitik babon pitik papat kabeh kabur disangka noyo jerang Piti ene padha buyar kabeh ucul metu nang latar kabeh ucul metu nang latar dheke wati mlayu kasasar apese awak lho nobrok wong budal nang pasar sing ditobrok jepaplaan sing ditobrok jeplak-plakan dheweke tiba jengkelangan dheweke tiba jengkelangan terus mlayu tapi tinggadang lolo tiba mangkurep dadak kejem long blombang namung semanten sairan kula salan boten borong kares ya mikir parikan anyar sampai ngenes ini ini kurang 3 dina wis wangen-angen gak turu gak melek kaya mikirno arisan niki apa ditundung wong wedok kon golek objek tapi aku wis tau ngomong wong iku akali sing penting lek bondo okol sora awak iki awak kuru kadek okol remek nah lek awak kuru ning pikiran kudu urip lho ya lah lek nyambut gawe situk tok ae ana mampete yo khayal aku oh kadang-kadang yo lek anu yo nggo kendang barang aku tapi apa elek wong pancen wong dodolan kadek kendang saiki paling enggak iku 75.000 kayu nangka le njaluk tak dol sakmono kuwi kira iki kula ana apa ki bondo awake iki bondo dengkul ya sing ndrending pisan ngene
Iki lho sing jange teko iki jange lho gawe apa iki jange. Dadi barang durung teko wis mikir mulai saiki apane gak ngenes. Ana sing ngomong arek iku penggawene enak tapi awake kok kuru. Nah ya apa? Perkara mikir guyune wong sing iki lho. Renyai lek guyu seneng aku wong situ pendek wis ta. Wis ndi-ndi guyune nyolok dhewe wong situ. Lho, Cak. Halo, Cak. Lho. Wah, Iya kon. suwe gak kepenak. Ngomong ambek kanca biasa ae ta. Mumpung gak ono basman. Ya apa? Waduh. Kayak karak-karakane sing kok gawe ku apa ae? Lho ndak arloji. Celana, kelambi, sandal japit, sabuk. Boleh kayak leang-leong bener. Lho penggawean lawas. Oh, Rombeng lo. tapi gak ono elek nyambut gawe ya. Lho ya apa mang kepethuk arek sekolah. Iya apa jan? Aku disemoni gak ngerti ya. Iya apa jan? Wadah pengungsi Vietnam katemu. Oh, wah seneng ngono ku Cak. Berarti sampean oleh perhatian. Panjenengan wong golek perhatian kudu ngono Cak. Kudu ngono. Dadi meneng-meneng pinggir embong bengok-bengok Cak ke wong ro ngono lho. Meneng-meneng kayal-kayal ngono lho. Oleh perhatian. Kok malah kaya wong sampel lo. Ya apa sih mumet nduk gembong ae. Ngalang-ali ta? Ngenyek Lho gak ngono. Nggon peno gak mesti lawan tak goleki gak ono. Ngalang-ali ta? Iya nang tembok, ya nang pasar Kupang. Ya pokoke gak nganggur Cak. Iya. Lho, sing penting objek lo. Bengi ya sik nyambut. Sing nggo lampu ae kok. Lah nyolok kodok amaan. Wah, niku. Tak gak apa-apa tak koncoku ya nyambut gawe ku ya dadi lan enake. Lho lak gak apa-apa ta? Bengi ya buka lo. Buka. Meneh buka meneh. Oh iya. Apa sing kira-kira nang awak iso enak no? Jamu apa? Omonganmu kok minclek sih kon niku. Lah buka apa lah ngono? Lho arti niku ya eberan. Oh, bukan nang pasar sore. Iya. Waduh sing iki apik rek. Sing lorek dondomane sak bacek iki. Tembelan coy. Tak simpang-simpange cek kepethuk ae ngono. Tapi ya rega nggo rupa ya. Lho, Lek sing iya. foto anyar ini ya mesti larang. Sembarang. Lah lek sing dondomane akeh iki mung dikekno aduh. Ada apa? Kena 200 yo gak arep sak lek iki. Oh niku daganganku gak reme-reme lho. Wah iya temenan rek barang antik tok. Lho, masih gak anti kowe iki ya keadaan 80% lah. Iya. Sik sing oh iki woto. Kon niku. Oh lah sing bolong kok tutupi. Lah muni woto-woto sing bolong ditutupi. Kon niku. Oh, lha iki sarung iki pira rekan sarung? Biasa lo. Ya 1.500 ya 2.000. Oh, brek sarunge putih dondomane ireng. Tadi kelir kon niku. Kelir. Semut rubung gula ae. Iki pira iki? Kanggo anakku cocok iki. Ya. Anakku durung sunat tadi sih. Ya apa? Jangan tak sunatno ngenteni sarung teko peno iki. Ya sumbanget ta sarung situ-situ. Lo nyunatno anak kon tukokno sarung rombengan kebajut kon niku. Mau sepatu iki tepak gerendeng-rendengan, tapi masih sing nandi iki. Ya, Pak. Iki nemu tak kula. Enggak ana wong numpak kijang kari mang. Omonganmu. Tapi bareng ngono akik bareng digowo. Lho, aku iki sak ketoke mripatku tak tuku lho. Sampean simpen monel. Monel. Kon ro klintingane kiri. Iya. Roto ndek embong tak joko tak dol lho. Bajut kan niku. Ayo kana eleke Cak ngono. Apa? Wah, dadah pating brentol rek. Opo iki? Kok tangan iki Caplak iki. gane kecubung iki pira kecubung? Kecubung nyek iki. Apa? Kecubung biasa ngono akeh biasa iki. Lho, akeh apa? Nggih akeh nanas-nanasan ya ono. Tapi lek digosok kok ngilap ya. Ngilap. Ya, Pak. Kok dudu akeh wong isine asem ngono wae. Aja mbijuki kancamu ta. Ngono pancet ae peno iku. Lah soklat-soklat titik gak patek ketara. Dodolku bengi lho. Oh. Gak tau dodol timah. Nyimpen timah. Ya, Pak. Timah. Lapo dodol timah iki. Kon niku mangsamu pabrik ta kuwi. Ana paribasan tukang gak duwe apa jenenge jare wong-wong tukang gak duwe tatah. Iya. Padha Padha karo Pandi gak duwe caluk. Lah iya.
Yo wong dagangane koyo ngene sandale. Yo apa cak. Yo wis miringi gak karuan. Ekonomis. Sandal loro sok miring ngarep nang mburi. Winginane tak sulno entek 7.000 sulno tok iki lho. Apa iku kulit apa iku? Kulite babi. Waduh. Ngene cak ya, aku ana perlu karepno. Iya, Iki lak ngene. Bojoku ku ngilangno arlojine tanggane, arloji wedok. Terus Dikon nglironi lah aku mau dipesen cak lek kepethuk cak war beke ana arloji wedok sing regane paling top pokoke. Lek rega 50.000 wis gak patek gelem bojoku. Pokoke golek gelang sing 2,5 juta atau 4 juta. Karepe ngono. bojomu saiki duwe pabrik ngono. Ngajeni wong kontol lanang. Lah arloji larang waduh bojone wartolo nukokno arloji tepak ini. Lak ngenak. Iki rega piro sih? Iki ana sing 80, swidak. Iki ana sing pandemi ilang 20. iki. Ya apa? Pandemi kan blas. Ngenyek aku kan niku. Oh, iki apa? Saking cilike gak patek ketara. Wis telu iki rampetan ya apa? Engko bojone dulurku siji, engko tanggaku siji. Telu sing mesen iki. Nek iso wong sak kecamatan tukokno kabeh. Lho gak apa-apa lak padha nyambut gene aja. Diukur kekuatanmu. Kon niku iso nukono bojomu loro tah nglironi wong wek tanggamu sitok ngono ae lho. Berarti telu ya. Iya. Engko sing situ tak kena dulurku wis pira rampetan telu iki? Wis aku iki gentenono ae wis. Gak ngamek bathi aku. Pira? 75.000. Telu. Iya. Gak kurang. Gak. Udah menawa badhi ojo badhi titik-titik ta musuh aku lek musuh liyane gak apa lek musuh aku wis kari-nari peno njaluk badhi pira. Kon Wis ta. kon ngejokno aku mburine mesti gak enak iki rasane. Aja titik-titik kancane kanca lak wonge ta. Iya. Sampai kancane wonge aku. Enggak padha karo semboyanmu ya tak gawe. Lah iya. Dulur timbang dhuwit tak pikir-pikir ya abot dhuwit. Lah kanca wonge sing penting lak duwike. Iya. Pira kira-kira wis ta? Ya wis 75 lah. Pas, Aku gak ngamek bathi wis. Wong ambek kanca ae. Tak gawone dhisik ya. Iki ana duwe 5.000. Iya. 5.000 iya iya. Tapi duit 5.000 tak silih dhisik. Ya. Lho kon niku nyili aku ta? Kon njaluk aku. Lah ya duit tak duduno tak silih dhisik ngono lho. Ngawur tak gawone tak gesangu, perkara duit gampang. Wis jas iki gawin. Yo bocah jas anyar iki. Benar ngene lho. Oh, pokoke tok ya aku bareng jas-jasan. Biyen karo saiki. Lho saiki tambah nemen saiki lho. Lah iya. Nemen sampel. Ah ngono, dhuwit iki tak gesangu ya gak tak kekno, gak sida tak kekno peno, arloji tak gawa. Lah jas iki minangka anu ta kepercayaan. Kepercayaan. Menesuk aku ngeterno dhuwit karo njupuk jas iki. Iya. Iya iya, heeh. Aman nek ana dhuwit 10.000 tak gaene, Cak. Ben ana dhuwit nganggur ya. Kon kok ngreni ae sih lho kon. Wong kanca lan di sing ngono, Cak. Wong ngawur ae. Aku ya gak patek iso. 5.000 kas. 5.000 ya. Berarti kabeh 85 lho lho. 80 ta 85? Lah mancing 5 saiki tambahi 5. Kok mang dhuwitku tak jaluk. Wah, iki kate nyatek aku iki. Ngawur ae. Kok eling ae ngono lho kan. Dhuwit jange tak Dadi kabeh 80. 80 ya. Bisa ya? Iya iya. Aku tak rono. Wis gak usah nang omah, ayo. Iya iya. Aku rono ya. Tak tinggal ya. Iya iya. Wong ngono gak ngenek rezeki. Wong ngerombeng gak lamis lambene ya apa. Tukuku piro 45 tak dol 75. Lho Ri, Ngomel ae. iya. Ya apa rek kabare? Objek apa iki? Biasa war. Oh iya iya. Wis gak lali biyen nyambut gawe biyen aku. Materialan. Iya. Ya syukur. Ya apa keadaan saiki? Ya laris, saiki pembangunan kan meluap. Meluap iya. Kampung, desa dibangun kabeh. Kabeh. Dadi kabeh ku nek membutuhkan bahan material langgonku kabeh. Ya syukur kali. Iya kon klambingku kurang perangkep jange matek ta. Ngomong titik tapi nyangklaki kan. Lah iya wong hawane panas ngene kok kelambi dirangkep-rangkep ngono ya. Sing ngrangkep-ngrangkep iki sapa? Lha ndek pundak, ndek tangan iki lho Ri. Lho iki pundak. Oh, gak itu udan-udanan iki pancen hawa-hawa dingin. Nyambut gawe biasa. Oh iya. Ngerombeng. Ngerombeng. Lho bekasi dagelan ngerombeng. Wah berat tar. Berat. Mudune kok nemen kon. Aku suwe gak kerasan di Surabaya. Kon iso umum lho, temen umum kon. Kok bar kok melorot ngerombeng. Kaya aku lho, ah. Disampen gak apa-apa. Kaya aku ngene lho, prei nang seni terus saiki aku
buka materialan Kadek dhewe. galangamu ya gede. Oh ya apa winginane aku kan ngingu wong nem aku. Kuli kon ningu ya. Ya sih iki lho tak bayar nganggur ngono, Pak, golek wedi tok. Oh iya. Iya, kali berantas iku biyen iku lak di kodhok juru, keruk kapal keruk. Iku wedine iku disetara nanggonku. Bareng kon nunggano, Numpuk no iringan omahe kok, War. oleh pirang atus kebek. Waduh nek 75 kebek. Mbok. Tapi winginane kan udan. Iya. Udan nyaran iki. Heeh. Beres wis. Entane yo koyo dipuh. Wong wedi kena banjir. Iya. Tak delok wedi tak balik nang gone dhewe-dhewe. Kari kijinge tok bae nggon ngono butuh kijing. Ya apa? Kijing remis wae ngono. Butuh sompil ki nyulak kon ngono. Ya apa? Ngerombeng ya apa? Badine akeh ta? Lumayan lah. Hmm? Ya ono rame ya ono enggak. Oh, terhitung lak jual beli ta kan? Lho iya. Oh. Apa? Ono sembarang wong butuh nang kono mesti kon tuku. Ojo cacak teko pakaian. Iya. Kon ro ndase doser ya. Nek Doser. rembong sing rusak, ditawakno aku tak tuku. Oh, golongane motor traktor barang. Lho ya apa kon iki? Iki kok ono ember barang apa iki? Ya, Kok ono ember barang. nyiram anakmu ya. Lah apa aku meneng-meneng nggawa ember iki? Lho, iki lak ngerombeng ta kon iki. Wadah iya. Kon ngerombeng stanmu nang ndi? Kon iki stan menetap ta kon nduk ember-ember tuku ngene. Yo kon niku ya gak mesti ndelok pasar. Mengganggu lho ya, mengganggu jalan aliran lalu lintas. Lho masuk aku ketik tak eber terus aku leren ngono enggak. Ya mlaku kaya ngene iki ri. Dadi kon niku ya jual beli mek mlaku nggawa sak menike iku. Iya, iku lho Terus tak, sapa kon niku- ngekek ae kok. Pindah omah kon iki. Ngomong nyambut gawe kaya ngene kon omongno nek aku pindah omah. Pancene iya, wong ngerombeng kudu lemes omongane. Lho ya apa? Goro tapi sembodo. Temen. Kon kok medeni penggawe aku sih kan. Aku ingin aku bujukan nah. Iya. Wis kancamu dhewe iku. Tanggaku iya. Iya, barang nggo sepeda motor jangan tak tukarno knalpote. Oh iya. Mriki Mas. Niki lho murah. Sak masange mawon. Ketoke putihnya. Iya, putih gres iko. Iya. Wareng knalpotku tak kekno, kek knalpote ngono ya. Iya. Pinten, Dik? 7.000. Bantak takon tuku. Berapa ini kok? 4.000 jarene. Ya apa, kena 7.000 knalpot situ. Ketek. Lah kon niku nek tuwuk ngono waduh samu gedhe war. Kon yo Iya. nemen-nemen. Golek delangung sing padang, Dik. Aja golek delangung peteng ae kon. Ana ngono, aku gak nyambut gawe ngene terus keluargaku jaminan. Tanggung kon. Lah aku jamin keluargamu aku familimu ta. Oh kon niku aja royal ta. Sing royal sop. Kok tak dhisik. Kon iki kancaku ta maratuaku kon iki. Aku iki ngandani kanca kan ono apike. Kon wong siji kele-kele lho ri. Seneng delok gak seneng minggat to ri. Wah, ana wong rombeng kok mangkelan sih. Ya gak mangkelan oleh mengilokno kaya ngono arene. Ya gak perlu mangkel. Awak dhewe kan tembung guyon ta. Ana kon gawe masuk hati, pikiran. Aduh aja kakek ngomong war, anakku butuh rok, butuh kathok ngono aja takon wis tak drop ah. Ya. Iya, tapi wong rombeng iku kudu jempolane kudu mijete sing nemen. Temen. Lah kok ngono kan? Ya apa nek jange dipilih wong sing bolong dipijet ta. Lho, iki celanane sapa didol kene kok 3 perapat iki? Ya biasa ri ngono iki. Wong potongane wong iki selera lek dhewe-dhewean. Ya ana cilik, ana gedhe, ana tanggung. Lah iya kok potongane sak ndukure dengkul ngene. Ini lek model arek nyari-nyari kita. Oh, iya iya. Jepang nek rene kok mosok celonoan arek. Mosok Jepang nang Indonesia ngerombeng lho ya. Modele celonone iki lho. Oh, iya. Nek sak nisore dengkul. Dadi ditiru di Indonesia gini. Iya iya iya. Nah, itu mantep Pak ndandakno gak seneng didol nang aku. Murah. Pira? Murah. Pira mah 800. 800. Nah, iki gelem mo. Di pasar Murah mah. kayak ini terpal ini. Duduk terpal iku. Lah wong kandel gini. Omonganmu setengah bago iki. Oh. Iya iya. Aku nggonku ono wong bodo tuku nu. Apa?
Kodok. Kodok tapi teko Kuningan. Oh, mboh, iku kanggo benda-benda antik. Iya. Golek panjenengan. Oh, kan golek benda antik. Lho ya apa? Kayak piring kuno ngono. Belum. Lho iku iya cocok. Oh, sepeda kuno. Sing kuwat dukur lho. Rutone kuwedi kok lho. Ojo diterusno gak enak omongane kok. Lho, nek gelem kon kono. Akiring kok tutupane kon gak dolek dengkule wong kuno ngono. Mesti ndek kono kon niku. Iya sing ngomong iku sampe guyon ambek rokok-rokokan ar. Rokokno dhewe. Wah, iki kok ana rombengan. Masalah iki jas sapa ngon kae? Lho, jas sapa ya jas kurik. Iki sing tuku mulai sungkan, Mar. Lho paling titik iki nyang-nyangane 30. Iya sih nonton. Nek gak swidak 50 Sih, gak kene. nonton. Kon tuku nek kon kira-kira ndi. Dhisik ta oleh tak oleh. Tak rempet lho. Ayo. Ri. Ayo. Lho, wulune lak merotoli lho. Oh, kon niku. Jas larang-larang ada. Iki jas teko luar ya? Ya, Pak. Teko luar. Iya. Paling teko Inggris iki. Iya. Heeh. Teko Inggris iki. Waduh, kancing bahasa Inggris iki kancing ya. Iya, Pak. Bahasa Inggris iki. Bahasa Inggris ya. Kancing. Kancing. Lho bening. Oh. Iku kok bahasa Inggris iki ngomong awak dhewe iku. Iki lho, iki jasku iki. Kok iso ngarani jasku kan niku? Wis tak coploken. Wis gak iso. Teko sapa iki jas Oh, iki? teko Kartolo. Lah ya bener iki lho, tengerane ana iki lho. Lho, tengerane. Dhuwure sak iki lho kena sambel iki. Jasku iki. Kon iku nek mangan kaya arek cilik. Wis tak teko tolo ayo, sumpah. Lho, Ayo sumpah. pancen takoni nek teko nggone tolo. Nah, iku apa iki jasku iki? Barang tolo ku nang nggonku bojoku ku nek sisan 5.000 ta no. Dirayu. Rayuan terminal ya. Kena 5.000 bojoku. Sapari. Apa? Ojo rame-rame iki. Apa? Aku yo kenek hari. Kon kenek. Luar loji 75 telu. Kalangan duit Wis, 5.000. saiki ngene ae. Ayo golek tolo wis. Sing penting Diurus kon soal jas iki. geger ambek aku. Pancene ayem mong nyambut gawe meracang iki. Lah ya apa lek gak ayem? Sembarang ya cukup, kepingin mangan ngono ya sadang dhewe. Beras, gula ya wis ana. Ate nyambut gawe meracang tak sambi ambek dodolan rokok. Pancene enak dodolan rokok iku termasuk dodol garingan. Masih gak payu seminggu ya gak mambu. Enak banyak badine gak sepira wong dodol rokok iku. Tapi sing utang recel. Rokok entek duwe kanyekel, maling go batu api tok. Jange talek digleleken batu api. Tapi ngene beras iki ya laris langgan aku ya karung-karungan nek kapan ngape teko nggonku. Jebure iki tanggaku ngape beras ae sak karung. Layuten niku ngape beras, gula sak karung. Layu ginten niku ngape lengo gas sak karung. Ayo apa wong pancen langgan wis kadung akeh. Sayange wong wedok muli nang desa. Tajak nyambut gawe wong loro ya gak gelem. Mbah bojoku iku. Jebur iki ya bondo kalung gawe nyambut gawe anggur. Nyambut gawe bojoku takon nyambut gawe dhewe ya hancur ae. Jebur iki ya ngono. Ana kanca gamel arisan didol nang bojoku. Dituku bareng ngono arisane gak ana sing dodol minggat. Mbah aku wis enak nyambut gawe dhewe ngene dhewe wis. Bojoku takon nyambut gawe nang desa, aku nyambut gawe nang kutha. Enak nyambut gawe peracangane. Soprek watu ae. Lho. Cak Soprek, halo, pangling aku. Sapa kan, Dek? Lho pangling ta mbek aku. Ya kok malah pangling aku?
padha panglinge lah niki. Iya kok padha panglinge. Mosok sih lali. Siapa kan? Kanca lawas. Siapa iki? Tini. Hah? Tini. Tini. Iya. Walah bajul buntung. Kok bajul buntung ya apa sih sampean? Kan kok malah semok ngene kan? Mosok sih? Iya, biyen gak ngene awakmu saiki kok malah lemu kan. Pirang tahun sih gak ketemu? Oh, nek kapan setahun setengah ya? Lah iya setahun setengah ya sampai lali. Lah yo apa usah perlu Iki tak lawas. toko sampean. Ya wis iki tak tunggu dhewe ae bojo nang desa. Lho lah apa? Heh, Ala apa nang desa? mbok nyambut gawe lho kene gak enak dhewe nyambut gawe dhewe saiki. Tak kon nyambut gawe desa kono panen. Oh, panen. Dari kami. Enak yo an. Lah iya, kok desa sing ngopeni Iya, ini kok dadi beras didol lho kene ya. Kono panen tebu, mari tebu ganti maneh panen pari. Lah Dadi iya. gak tau lat. Mari panen pari jebur iki panen jangkrik. Sama lama dodol jangkrik niku. Gak apa-apa ya anakku si dodol. Oh iya. Wong anakku tak belajar nyambut gawe kabeh saiki Dit. Oh. Piro sih sampean? Piro? Alah mek 6. 6. 6. Setengah lusin ya termasuk. Gak ya iku 3 anakku dhewe. Telu. Sing 3 anak mupuh. Lah apa nek mupu anak duwe anak? Biyen durung duwe anak tak gawe pikat ngono lho. Adane PT ae sampean niku. Mari duwe pikat 3 tak recel ae saiki. Ya gak apa-apa sugih anak iku enak. Heeh, Mak. Iki termasuk agen ya, wong gedhe ngene. Agen iki cukupan ketaran ono agen iku dodolane yo kaya ngene. Tapi lha iku karung-karungan iku. Karung tok iku tumpukan iku. Enggak, sing diwadahi iku lho apa iku? Oh, gula. Gula mek beras. beras. Heeh. Oh, lah kok didekek ngono lak dilemeki lho Cak Sokran. Lho wis tak lemeki ben. Oh, ya apa nek udan-udanan niku teles iku. Anyep ya. Iya. Iki tak kandhani. Nek kapan Beras beras iku dilemeki nang nggone papan. Heeh. Iku timbangane enteng. Lah kok iso? Yen kene iki lak teles ah. Abot tak kandhani kok. Gak oleh ngono iku. Lho kok oleh dosa ta ngono. Udah-udah wedi dosa, lah gak payu kono. Nyambut gawe ku ya apa bener e, gak oleh ngono. Gaya biasa. Ijen ya menunggu. Soalnya kan gak ewange nyambut gawe sak temene, ati aku ada kayak ngene. Kesempatane gak ono ngele iku. Dadi tak le nang gone apa dekle iya. Apa sih gak ngapain Abot. rewang? Heh, Apa gak ngapain rewang? sembuh. Lah wong wedok wis marai anu ae. Marai apa? Ben ya wong wedok ya iku ae apa. Wis marai iku lho apa. Sampeyan iki ono ae. Marai geger. Lah masuk aro desa ngono Oh, kene. bojoku iku gegeran temburuan ae. Lah iya lek karo sing ngomong ya karo sih wong desa mbek kene ya adoh. Bojoku lho enggak sampai sambang. Bojoku nek gegeran koyo adegan desa ngono singkur-singkuran ae. Koyo adegan desa ngono ngadep malur ngadep wetan. Makane sampean kok malih kemis ya, lamanya ne ono cekelane ngene rek. Lah kon kok izin bojomu gak kon jarene. Lho, bojo sapa sih? Ya bojomu bojo lanang. Aku sik ijen. Lho, Durung mau make biyen aku, Cak. lho kon lak sik perawan. Iya, tir. Oh. Sampeyan ngajak bagong-bagongan. Enggak, nek kudu ngomong perawan iku bengae. Lah iya wong anyene ya. Tekan ndi mang? Adane omongane wong tandus sae sampeyan iki. Baik ya riko nang tekan ndi ae. Mlaku-mlaku. Oh nek mangan ngapes dhewe tin ngerti jero tin. Lho, masak barang. Hah? Masak barang. Iya aku yang masak dhewe. Aku nek ane nganggur ae ngetik sih aku. Kok ngetik sing ngetim ta? Iya ngetim. Lah ya ngono, mbok aku po nek nyambut gawe kene lak seneng. Oh kono jadi ngono kono. Lho, satemene. Oh ya ngono tin lah kono. Kono kan. Kok guyu sih? Aku ngomong sak temene, aku yo nganggur lho, Cak. Jane ngono ya apa? Arek. Penggolek penggawean. Omongmu cukup baju-baju. Temen. Aku ndok omah kaijen ya ta. Sampeyan saiki tak delok ya malih klemis, malih putih. Tapi gak pantes sampean rambut ngono iku. Putih apa semaput aku. Kuning ta? Resik lho, resik. Oh, lah ngono, Nah, bersih. Iya bersih. Kok malah putih, pucat iku. Gak rambutnya kalau gak cocok ngono iku. Iya apa? Nek ndelok potongane ya rambutnya dipotong pendek titik lah. Ya kono mati arek ngono lah kono iku. Iya. Kono jadi nyandak rambut-rambut ta kono niku. Lho gak pantes sampean nek rambut anu dawa iku. Oh, Gak cocok mek potongane. Iya apa? Sing apik digondol lah. Ya enggak. Ya dindekno cukupan nang klambine ku aja ngeklambi ngono. Nek gak pantes ngek klambi kuning iku, kenyoraken. Iya ya. Sing kalem ngono lho, krem. Iku dadilan manise. Aku kepengin gawe klambi lho kono rapu. Kono rapu jaket. Kayak pertama
terminalan sampean. Kono rapu jakete biru. Sepatu niring kaos kaki lorek. Iya terus Nanggone padha nang nonton iku kebon binatang tang. terus aku segon rantang yo sama niku iso-iso ae. Pantes ae. Pambine ku keren tadi. Pantes lah ketoke Gak luwes. ngerti ngomong kamu gak enak lah kon pantes-pantes nih. Kok omonganmu kon iki. Lho, apa eleke sih wong nyocokno? Iya ya kan elek. Lah iya, wong wis sembarang teko sing ndelok ta. Iya. Nek jare awake dhewe pantes tapi sing ndelok gak pantes, ya dadi gak pantes sih. Iya temen aku ya bojoku gak tau ngelem ngene. Aku lah iya aku mbek bojoku pae iki paling benci ya iya. Soalnya dhek iku repot dadi gak kobreng rumat sampean. Ha iya mulane aku jange tak pegat iki men lemune bojoku. Kata bakat tuh sapa ae ngono aku iki. Ya apa ya nek aku ngrewang nduk kene. Kira-kira oleh sampean. Kono wae. Aja aku iki temen kok jasa kan. Kayak gitu nah. Iya. Oh, aku iki sungkan lho adik ngejak-ngejake wong ngono niku aku kuwatir ngono niku. Aku ki yo belajar dagang tapi yo sik ya apa gurung duwe bondo. Monggo kono nggolok kene ya pantes jane ngono lho. Pantes ya. Jane lho tapi niku wong jane ya, jane pantes kono nggolok kene. Aku sing ngedol-ngedoli ta sing bagian nyusui. Heeh. Apa kon susui? Nek ana wong tuku lho. Sangan nyusui suket ngene iki. Kon sing ngedoli nek kene aku sing kuwak ngono. Iki beras rego piro ngene iki, Cak? Iki larang sing iki. Sing apik dhewe ya iki. Sing apik dhewe iki. Oh, sing punel koyo ketan niku. Mbah gak tau masak iki. Sampeyan niku ya apa mestine nek wong dodol iku lak ngerti ta. Iya nek wong wedok dang dhewe wong gak tau adang kok tuku ae. Iki sing rega 34. 340. Iya. 34 sak kilo. Sak kilo ya. 340. Soale ngene tanggoku wingi kon golek ngono lho aku. Ora digawe. Iya, jange duwe gawe dhek lambutuno. Jange beras gak enak iku sungkan sih soalé tamune ku yo wong ado-ado. Iya apa enak lah yo sungkan ta. Ha ya ngono apa kon iras-iras gawe langganan nang objek kena Gak beras. ngerti aku nek sampean dodol ngene. Ana apa-apa mlebu ae rene. Lebonono karungku iki. Ora ae. Lho gak ngono beras iku lebokno Nek ngono ngene ae, Cak yo. Iya. Aku yo kesusu yo an, soalé ana wong pesen. Iya. Iki apa upama iki beras iki tak gawa. Wih kena wong pokoke kon sing gawa. Wong wis iku emben e. Mben digawe. Iya, kurang 3 dina lah dalan terop Pak yo mbutuno. Ha iki mangan bareng. Ane kanggo kon ya Baba wis aku idep-idep Ya ngekeki. 34 arek mosok-mosok aku. Ha ya kon dolek badi dhewe kon dolek hasil dhewe ya. Iya. Iki pengen 31 ae, aku kan 31 ae. Ngono. Aku golek 35 iki. Apa ini? Ya. 35 kan enak 30. Lho iya pula 300. apa-apa ya, Pula wong 350 iki. Dolan 301. Gak apa-apa wis. Aku idep-idep ngekeki kon. Lah nang wonge ya tetep tak kena 34 390 ya. Wis gak apa-apa wis sampe kono kok. Ya wis nek ngono iki tak gawane tapi Awake pirang karung? ya iki ae sak karung ku nang gula. Wes sak karung kurang ae 2 karung ngono ah. Ono sih sampean niku. Lah iki kan mburi. Oh, ana gudang iku. Lah gudang tok iki kok. Iya wis sembarang. Gudang tok kosong iki. Gudang tok. Ya sebelah iku lah beras e tin kan. Iya ambek mboten gula cak. Gula. Beras e loro ta situ. Loro ya? Tak gawe loro ya? 2 karung. Iya 2 karung berapa wis ta? Becake ya apa becake? Heh? Becake kene ana ta? Lho gak tak sunggi ya wis. Lah kene tokone lak tutup malian. Kono ku wis tak tulung. Gak wis. Beras 2 karung kok nyunggi pisan kono iku. Gampang kok becake. Gulane? Gulane 20 kilo. Sak karung ae pisan mari. Karung-karungan. Iya. Lah nang aku kok numpake ya apa rek becake rek. Lho kok becakku lak kosong. Aku dhewe becak. Oh iya. Tukange ya ono arek. Wis gawane gak apa-apa. Tapi ya duwike ya gak kabeh lho cak wong aku nyene Iya. titipi wong ya. Gak nggawa trasik pisan. Iya. Iki ana trasik iki. Terasi. Iya. Sidoarjo ya. Wis mbos derajat buka pokoke trasi enak iki. Iya. Ya wis tak gawane cak. Iki? Betono. Iki kan nggawa pisan iki. Apa iku? Ndase teri. Kayak apa gak duwe kucing kok. Buka ngono digawe iwak iki. Lho kono udan-udane masih iwak ngene gua ames ae kono iki. Aja ngono rek, walah sawangane. Lho gak apa-apa. Wis gawon. Iki ana dhuwit. Ane mek 15 sih. Sedate kono culo gelang lah apa kono culo gelang. Ah, kono wis gawe nek pantes kon gelang. Aku ki lak sungkan tau gak tau pedhok sawangane kok ngriwuki sampean. Lah iya lah kok kepantes entar aku kon kayak gelang lah beras kon gawa iku. Mosok aku kabeh gelangan. Aku gelem tuku gelang ngene wakil aku mau wong lanang kok gelangan. Ya dikekno sing wedok sih. Gak wis gawon. Iki dhuwit ae 15 ya cak ya. Iya iya wis Aku bapak. sepurane ae lho ya gak tau kepethuk ngrewuk ya. Lho gak apa-apa tanding awakmu ae. Iya. Wis dhuwit tak gawa gelang wis gawe wis. Apa aku sing rene apa sampean rono? Lah alamatmu di,
Iku Simo Poman nomor 19. Si apa mah? Iya. Ya sakrono gak Rono? apa-apa. Heeh. Temen. Heeh, kak krono jam-jam 3 ngene ya. Ya aja engkuk sih. Jam 3. Meni. Meni. Jam 3. Jam 3 apa iku? Isu. Oh jam 3 apa? Jam 3 sore ku lho. Iya, kon niku ngono kok tegeseno. Iki lek ono syarat metu jangan masuk iso aku. Masuk iso, syarat metu iki karo iki. Gak apa-apa nek aku sing nyeretno awakmu gak apa-apa. Ha iya. Syarat ya? Iya. Kok muni sih nyarat. Sing muni cangkemku kok kon niku. Nek delokane abot ngono. Iki becak sampean sing ndi? Iki lho gawe. Ja iki terus ja. Ya segon rono pisan iki. Guyu aja kok nek ngeter arek wedok. Gak enak aku. Tak gawe lho Cak ya. Ya wis gawan. Anjene arek iki, mbok aku belak iki ganteng, Bek. Biasa gak ngene iki malah dilem ae. Wis enak beras tak gawakno, gula tak gawakno. Aku dikek dhewe 15.000 gak apa-apa. Tapi kok gak enak pikir. Aku dikokon rono ya nek kapan omah iku lho kono arek iki. Tapi gak apa-apa, wong arek wedok ade sik bujang gak bojo. Adik kono bujang nang aku bojoku nang desa. Aku mbek ini. Embrek. Pikir cocok omongi wong tuwa jen. Jodohku nyambut gawe liyane marung gak maneh. Jaman sing dhisik ngono, dodol soto. Waduh laris luar biasa. Soto Petruk. Soto petik ya ngono. Baru soto petik laris tok kendo, tak ganti soto gagak. Tapi suwe-suwe wong bosen nih. Saiki ambil lali aku saiki. Buka depot. Titik restoran gede nek depot ing mang sederhana. Iwak sembarang ono kene, kadal ulo. Pemane sing darane bakmi, wah salah. Laris ki ngopo udan-udan nek sore masalah wong antri arene. Aku sampe kualan melayani dodol bakmi. Gobis iki trek-trekan sampe teko kene. Aku iki nek masak bakmi wadah sing darane padha iso ngrasakno yo enak. Masak aku iki mau. Ade regane gak larang 350 sak piring bek campur larang. Tapi ya sih sembarang itu kok hati-hati kok. Sebab wis ana istilah, dawuh Pak Dokter aja sampe lali. Jagalah kebersihan. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Mulane laris masih warung iki mang omahe gedhong, lampu neon, nek kebersihan gak dijaga, wong anduk suker. Asar-asen, jijik wong anduk. Tapi aku iki warung-warung sederhana, lampu biasa. Kebersihan tak jaga, masalah wis bersih warungku, piring cincin gak duwe. Saiki bersih ini. Adik marung ngarepe sekolahan, masalah tepak wis. Jam 7 esuk tak buka glodak arek cilik antri. Saiki larisi. Adik mburine omahe kono proyek. Tepak. Mandor tukang-tukang ngelumpuk. Jam 12 sawen tak buka glodak, mandor tukang-tukang antri tunggu kene. Iku jam 12 sawan, durung magrib. Magrib tak buka glodak wong bambung nglumpuh. Lah iya wong tingkat marung iki saking umume, sing darane sopir dia gak liwat kene. Sopir Jakarta liwat kene, sopir Jombang liwat kene, sopir Banyuwangi liwat kene, liwat tok gak mampir. Ala wong marung tak hati-hatine, klumpuk-klumpuk. Nek gesangu tuwek besok putu yo akeh kok. Lho sapa? Lho Cak Bas. Lho, kok nak? Sapa kan? Kok celuk sih aku. Lah sapa kan? Aku Tini. Oh, Kastinu. Kastini. Dengaran kan? Iya teko pasar ki, Mang. Mampir ta? Sik pancet marung. Marung.
Oh, tambah gede ya. Masalah kewalahan babu Yen 8. warung nek gede ganti apa? Ganti apa? Di mana restoran? Masa wis restoran ngene. Durung sik depot biasa. Oh, depot. Iya. Depot apa ae? Sembarang. Ono ya ungkal pacul toto. Depot-depot apa ae. Iku lak pande. Ya depot sembarang, apa sing anan didol ngono lho ngombe bareng ngono, ya. Apa kan kemarin? Ya teko blonjo iku mang lho. Walani ini wong tanggal 6. Repot bojoku saiki iku. Lho iya ya. Engko dibelanjakno wak ngene gak cocok, wak ngene gak cocok. Terus apa? Kadang ngono ya tak tukokno ae. Apa? Gak masak percuma masak ya gak dipangan. Iya. Mangkane rene ya golek iwak apa-apa kono. Akeh kok sembarangan iki. Iwak apa ae iku? Baju lho. Kok kene iki apa ayo delon banteng iki ono ya ndak ono. Ngawur ae kon iki. Lho masakane lak iku tamu rawon, gule lah. Ya rawon gule bareng ono. Malahan sederhana jangan asem lote ya ono. Ngono lho. Soale dhek iku penggaweane tambah meningkat lho apa saiki. Dadine anu, rewel. Lho bojomu iku. Iya. Wong nyambut gawe abot kuwi biasa ya, mangan iwak enak gak gelem. Biasae iku lho, sego kintel. Pecel, sego pecel sampe kintel lho, Rek. Pecel biasae. Ngono lho. Saiki dagangane tambah Sop. sampe mabuk tamu. Ono tabuhan iki, Pak. Ono kendange bareng grobiakan iki. Bas. Niku berdaya ngomong kendang. Oh, grobiakan. Nyancang kebo ngarepe lawang. Ya Pak no. Lah kesandung julung kuming. Pak masih ngomong bidak kebak. Ya aja ngono ta, ya apa sih? Arek kurang ajar dari potongan kok. Iya kok cecek kadal ngono cilik. Wong kebus sampe gedhe yo gak ero gak wong. Pancene meliru. Kan iku model-model kan iku. Jariku ngene lho, wong biasa mae gak nglarang. Kebu-kebuan udalan sisi omah kono ta. Ngarepe lawang warung kae hiasan kebu-kebuan. Syarat ah. Iku gawe apa sih ta, Bas? Ki syarat api-apian. Dadi kok warung kebo marcuet ngono. Kok model-model kon niku. Lho, Tin. Tuti. Ngawur ku tak golek jakir tak ro kene ngawur. Lah kono omahmu ndi sih lawang ngono? Omahmu ndi? Si apa man? Lah kok dolek jakir lah apa? Malah semayan nah. Karepe lak nduk rolak kono lho, omong-omongan nduk rolak. Iki wah kon niku bercanda nek lho. Ngawur Ya ae. apa? Ya apa? Wedhus situ. Warung iya warung. Kok warung tak ono sing duwe Ya nek. Pak, kono obong ta? Kok kon lha apa Kon kon mau wis buka ta? Ukarep diblak iki dadan kon iki. Kene lho, ayo rundingan nduk kene. Arek ibek rimang ben arek iki. Ayo rundingan nduk kene wong kepethuke nduk kene. Ya rundingan apa sih? Susu jak, susu. Rong gelas. Susu. 2 gelas ya. Tak ngono kon niku anduk ta kon iki. Mau wis nang warung ketika anduk yo. Kuwatir kon niku. Pasal karo model buka blontang ngono kon niku. Susu. Susu ah. Tin sate tin. Sembarang anak siapa, Bas? Sate ana. Sate kecot ta. Sate wedhus. Wedhus ah. Oh, turun beleh. Turun beleh susu. Wah, wis sop-sop. Sop buntut ta? Iya ya, buntut tikus. Ngawur. Apa sih wong sok buntute tikus. Sop loro Sop loro, ya. Lah wonge mlayu sing kok bengok iki sapa? Iya, sop. Wong gak duwe pelayan bunga-bunga. Wong bengok nang mburi, bengok nang ngarep kate anduk mulih lho mlayu lho. Termane durak-urak iku. Lah, apa ora iki? Wis kono sak golekno apa-apa bir-bir kon. Iya. Wis lek ngene kari nari sing ngedoli ae. Mergo iki uang-uang lho, dhuwit gak sampai asat lek Lagi iki. gusi ngono. Ngawur ae kon. Ya apa tin? Wedhus iku didadekno enggak? Lah ya saya rundingan nduk kene, wong kepethuke nduk kene. Ya kene mari. Apa sih wedhus Lho, aku lak dhewe wedhus kendhit ta telu. Waduh api. Lho iya, lanang-lanang. Iya. Iku dinyang 75 ngono lho. Wedhus kendit ya. Situke. Kendite iki ngremo kena iki. Kendit ngremo. Sampeyan sing remo ku sapa? Meniku. Lho kok bukan kon. Baseman kok mendul tembem ya rek. Gak ada wedhus kendit iki apa maksud? Ireng terus ana stripe putih. Putih iku lho. Oh, wedhus putih iku. Iya, Oh iya. iya. Wong biasa biyen nangon wedhus saya katiru karo. Omong iki Selalu berbayar. gombol lho karo wedhus. Wis ngene. Apa? Dikekno mari tin ya wedhus iku. Lah, Dinyang enak. 75 situ. Lah karepku ya rega-rega kesuwen, ya. 100 ta situ, 300 ngono lho. Timbang kesuwen Iku banget. wedhus ku mbok ana apa sih? Lho. Anu cempe. Ya Lho, apa sih? wedhus lanang kok. Kok lanang? teko kono lho balung panggang aku. Waduh. Bulake. Rek. Lho ya. Lemu ya pas temen. Iku lanang kabeh telu. Iya kabeh lanang. Lah terus maksudmu bekondol Lho kan dinyang tanggoku lho. Diambil lho. Dinyang swidak situke. Situ ya. Telu sebelum bolu. Satu bolong bolu. Wis rampetan mari tak tukuni rampetan ae.
Lho kaya apa nok iki? Lho ya apa ki sate kambing kali kene iki. Oh, gawe wangi tengok-tengok basman iki. Lah apa ngawur ki sate wedhus gule wedhus. Lah kok pek dhewe bapak wis 75. Situ. Iya. Kok kelarangan lho. Dirampet ae mari telu, dirampet tak rampet ya. Piro? Selawi. Ya apa sih? Wedhus telu selame iki lho. Wis kene. Basman wis miringi nemen. Ngene wis ngenteni penganyangan wong. Situk swidak tak tukune. Juta ya? Iya. Wis lengo tak gone rene. Iya ya karene. Saiki duwe dhisik. Oh iya ya. Ya masih gak kabeh ku ya. Tapi wong iki yo ana curiga ta. Iki tak kari dhuwit swidak dhisik. Juta Yes. dhisik. Berarti kurang Iya. 120. 120. Iya ya. Loro ya. Iya kurang terus loro. Lah rutin tenan ya. Tak jupuk wedhus iku ya. Kon wis ya wis. Wis ngombe engko ombe dhewe cak bas kok ya. Ya sumbi dhewe ya kan niku. Lah selon njupuk wedhus ana. Iya ya. Tadi kan gak bas. Iya ya. Emane Cak Bas Pak iki. wong liya. Lah iya, mau wedhus arene. Gak suwe arene. Ya apa sih? Apa? Lali Cak Tolek mang. Apa? Lah wong kancine nduk aku kok mule. Lho kandhane dikunci. Tak kunci ya Bas lah ya apa nek gak tak kunci lak. Lah nek kandhane dikunci kok sing kon, lak mumet ae arek engko nek. Lah ya apa sih iku mang? Kon iku ya sing kene. Lah aku ya lali njero dompet kok iku mang. Nek ngono tutut mae kunci iki. Ngono ta? Iya tutut. Ya wis tak tututane. Ya batakno. Arek kok sembrono temen. Wong tak apa wedhus dikunci kok kandang digosong wedok dhek mulek mumet nek kono iki. Kok ngawur ae. Iya, salah keliru kabeh rek. Wedhus nek kandang, lah kandange digosong wedok. Iki apa jenenge? Melok bingung aku rek. Wedhus kok di kandang. Kandange dikunci. Terus kunci ini go Kastini bojone. Aku kuwatir pas semayan. Waduh, dibujuki nek aturane. Oh iya, nek ngene aturane, nek tak umbar kartola bekas Kastini iki mang padha dene iki. Tambah suwe tambah ndodro, pompong durung kasep. Tak goleki, ditenono. Konku wis kepenuk. Ketutuk. Kecekluk. Keculek. Ditenono ya, kon kepethuk aku pasti Cilono. Ciloko. Iki lho. Pokoke ana bengkel perak. Iki mesti omahe Katolo iki lho. Delok. Iya. Mangkane omahe dibangun. Wah iya koyo Kocone ganti riben. Jendelane krepyak. Barang sing berharga wingi dikekno aku kirik iki. Yo. Ora kirik kon iki. Ya siki hasile ngono iku. Kon daleke perlu apa sih? Lho ya perlu apa? Aku ana perlune njukuk cas ana. Joko jas aku nawar. Ya, juga arloji. Pernah urusan apa? Lah aku lan daleke Kastini. Lah iki lak ome Kastini. Ya iki kame Kastini ya bojone Tolo iku. Oh, ngawur aku Kastini gak duwe bojo kok. Takono Sapari. Bojone Tolo kran. Kastini iku. Iya, malah biyen sak gak krungu nek Tini bojone Tolo. Wah, kena bojo aku. Bojo. Lho, ana apa rek kok mlumpur rek? Goleki Tolo. Hah? Goleki Tolo. Kon tok goleki, masalah goleki kon niku. Lah apa kon kan? Aku daleke Kastini. Lah kon, Pak. Ndelok Tolo. Lho, lah perasaanmu kon goleki ana perlu apa? Aku bojok jas sampe dhuwit 5.000. Lah kon. Aku dibojo beras sak karung, gula sak karung. Lah kon, Pak. Arloji telu. Kapan dong? Ngeban. Meraji. Aku iya rek. Kena apa? Kena apa dakno dodol dewus. Dodol wedhus telu. Siji kali swidak. Telu 180 tak kei perskot swidak. Gak balik sampai saiki tak ditipu aku nek ngene aturane. Oh iya, Rek. Golek nandi? Omahe dikancing arep. Omahe dikancing. Iya. Iya. Mungkin iki epok-epok tok ae. Oh iya iya iya. Tolo mesti ana jero. Waduh iya nek Oh, iya, ngono. bener. Iya bener. Bener. Maksudmu ya apa? Dirusak. Dirusak lawangi. apa? Ora Iya. nipu ora. Ayo ayo. Dirusak. Panik. Lho enten apa? Iki apa sih iki? Iki makul kok dirusak iki lho. Oh omah sinten omah Kartolo Lho. niku. Kartolo ngene lho mriki. Ngontrak. Arek sakniki pun lunas
mangsul. Kok ae pas ana uang dirusak kaya ngene. Dhisik tak kerta lempun lunas ini. Lunasipun pun nyengke di kono mriki. Oh, mun mboten ngontrak ngriki ta? Ngontrak. Oh, dadi asal. Kartola niku kontak nang mriki. Lah kontrakane pun telas, Sakartola pun nyengke. Niki omah sampean. Omahku. Berat, Rek. Lah ngono. terus sik napa niki? Regane iki omah iki. Pinten sedaya? Kreplak barang rusak. Sing rusak kae wis. Lawangi kali kreplak. Wis pokoke kabeh 80. Pinten? 80. 80. Ayo bayar kenceng. Ini mesti sampe pecah lah. Ayo. Ada, Rek. Dibayar kenceng. Rek. Kenapa? Ayo urunan. Iki nek urunan piro Wis, lah? Apa siapa? 20-an keran. Ayo, kene. Mari kena. Kumpul kene. Tinggal ya. Wis. Apa siapa? Masa ya. Seru aku. Apa sih, Pak? Perbuatane Kartola mbek si wedok iki. Iya. Iki temenan. Apa? Tini ku anake yakin. Ya Lah yakin biyen umum nek welut ndasi ireng. Waduh, iya. Baules. Iya, War. Bareng tiba nang mantune nang Kartola tambah nemen. Waduh, Oh, iya nek ngono wong papat iki ana paribasan ngene kok. Ya, apa, Ri? Ireng-ireng pentile sawu. Wong papat kenek welut ndas ireng seri loro.